Jare sapa angger wulan poso jare setan dikerangkeng, nyatane dek ingin bengi nae. Jam teluan ape sahur kae aku ngempakne sanyo. Soalnya sanyone kan atus nih sanding tandon dek mburi ngono kae. Dadi aku harus melewati beberapa kelas untuk menuju sanyo dan itu masih jam 3 pagi aku ape sahur. Kayak kui posisine sepi gak nopo-opo ngono kae. Kayak kelasin dilah kok lampunya peteng kabeh, kamar mandi juga peteng, kamar mandi ujung kalau sing biasa enek sesuatu nang kono kae. Nah, pas aku lagi OTW ngempakne sanyo nang mburi iki, aku kan lewati lab IPA to. Kayak lab IPA kuwi po weteng dedet ngono kalau sampai ngempakne sanyo. Aku antara lewat kono apa ora kok tumen-tumene peteng, biasanya ora tau peteng. Nah, iki pas aku lewat bar ngempakne sanyo terus aku balike lewat sing dalan mburi kae. Kayak mau moro ki wulu kuduke mro winding sak merding-merdinge lho. Kayak aku ndelok ndek kamar mandi sing ujung tandon kae. Oh ya tak sambil ngecom susu edamame ya. Susu edamame ki susu sing nggih ngurangi kolesterol. Lah sing ora ndek kolesterol lah Pak, yo oleh nggak samurat aman. Angger ndek kolesterol dirutin iki insyaallah engko mudhun kalem-kalem kolesterole.